Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Urung-urung kok takon daleman. Dalem, Oh, dalem ya. Oh lah. Nek nyuwun lagu langsung buri kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ra. Lah? Ora apa-apa. Lha nek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso nyandakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekane. Ah, Mbak Tati, monggo. Kangen. Wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi. Ora ya. Aku main teruske rindu-rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang po salto. Nggih maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh nggih. Ya, bebas saiki arep anu interak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang. Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Mbah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ayo ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wawuten HP kula. Ora, saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki soalnya Japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ngamplop tok. Mau wis layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Ah. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa daku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Ya. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok suwe-suwe penganggone saya akeh, penganggone saya akeh. Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok ke 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora Nek ya. bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo kene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang gak aku. Mboten nggih ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ra? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah, Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Iya. Japri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regudu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Wis kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara.
Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak Siapke apa? mbleh pitik pe 4 sing urip 2. Lah nganti ro premangku takon, lho sing urip asing ngono, nek ana sing kira-kira sinden teko jene tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rono meng dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak Nek bulake umume gembus. kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya Goreng. mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Ya. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko nek aku ora lho. Nah aku senenge ngono mula Ya, nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae kok dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya sok rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ayo nangane sing nggonamu. Sing Nggonamu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semar gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngempleb dit 100 kok ora. Kula kira ngempleb lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gedhe. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinang mriki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mpo, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone ke mesti alah ya ampun ki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Ada klinciku Besok nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka dadi Yakin ora tekan tekan wae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki lah. Kurang sithik ning jane ning kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Entuk Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ayo gawe wis. Mangka iku
dalang ben kecel di. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan li. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan ro kowe rasa dalem. Ngewohke. Wis tuwa rada. Ya men to. Ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget kok asline. Ya ora. Ya piye. Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe celuk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Nek kula maeme. Apa iki? Budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki piye? Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare kuwi ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le omong ora. Apa iki apa iki? Ada. Piye? Ambo. Budhek kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suaranya iki. Ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Iya wong kok aku nek suarane apik mah ngono. Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena ayo ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tekan ngendi mau karo? Yo tengahnya. Saiba bungahing atiku bunga rasaku. Ayo rasane. Nah. Aku kaya kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Saka ngisor apa dhuwur? Saka dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, saka dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Ora wae. Tak kunci. Sungkah. Aku iki latah kok. Sing latah iki kowe kudu Orisa. Lah kula iki saremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetha kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak piye ora? Ayo. Mulane ora sindhen kok cerewet wae. Lah harus sae cengkoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora Iki rasa
lah sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggong-e. Ah ya ben. Ah wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Ha iso ora gathuk. Yen mulih bakal tak Pondok. yo pandang Ya. Ngobengi. kon dangdute alon wae ya. Hah? Yu Wahyu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Kok gak kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan rebuta cakil. Ah iki Aki nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Ya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Ah, men delok Leo jogeti piye ngono. Iya. Aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombiar-gombiar. Ah, kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Iya. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Ngobeng Kok banter banget ayu? Wis seneng ning banter. Ayu. Aku di jam-jam ke men. Jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng. Ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko jajal nek iso. Ha iya, wong ora segene dhek. Nah. Tenan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk omong gemumong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Persasar kaya ngenteni sileming uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Anggone ingsun ngrantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Komalah nggawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Inggih. Sik, sabar. Cangkemmu kalah ro knalpot. Inggih. Nyuwun pangapunten sinuwun.
menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken maklud su walik maksud lu nalika semanten sinuwun duta kaliyan kula menapa kowe tak utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ingkang wangi Dewi Wara Drupadi menapa sampun paduka dawuhaken menika kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu kaciput inggih Patokol Baworsari piye kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari wah adalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul sesuk tak gantung wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken malah digantung maksudku tak gantung jabatanmu jabatan Alendra dadi kadanging Taruna Prabu Jaya Patokol Darwanu yo kowe tak dadekke Ratu Gong Binathara inggih matur sembah nuwun Pate wonten dawuh kowe tak unggahke derajatmu dadi RT waduh RT menika jabatan ingkang aja ngemengke gawe KTP gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon Watna iki isi Wara Drupadi temenanan inggih saestu sinuwun aduh Jaya Sudarga wonten dawuh nek pancen kaya ngono isine Wara Drupadi tenan coba tutuping gendhaga iki copoten nek Wara Drupadi tenan tak tubruk tak gendong nyemot tak gawa nang Tilamrum Jaya Sudarga datangan ning Kalangguan aglar pandan muncal dina lir kekonang surum sorotitan padang kasor lan bajaring purnaming kegono dasare mangsa katiga sigar sambuka tutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandining salebeting gendhoga Raden Gatotkaca camet Aji Naranta kanggo ndeli punang tutup temah datan kawo sambuka tutuping gendhoga kagyat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana sinuwun nyatanipun tutup kula bikak mboten saged goblok wong isih kekancingan ngene kok dibuka mika mboten nonton kancingipun nek ngono pancen pinesti Wara Drupadi rada aleman nggih njaluk sing buka panjenengan ingsun rada mundur Jaya Sudarga iki kok nek tak buka Drupadi ngetok wak tubruk nggih kula semanggaken paduka Gusti kula sanata sumangganipun badhe buka tutuping gendhoga menika iya njaluk pangestumu ya nggih gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung binokak tutuping gendhoga klakon kabuka punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang Garukaca kemutan dawuh timbalanipun ingkang wohing Darawati sigra nyaut Prabu Patokol Baworsari den beto ngambandir kantara kagyat Prabu Jaya Sudarga Wara Drupadi halo Wara Drupadi kowe ndelik nanti Wara Drupadi. Wah! Bola karpete. Bola.
beda singa bareng utek-utek macan turu. Kaca kasinggihan wis bisa bali ana ing kene pun wae ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga kula sampun saged mikut Prabu Kajeput iki Prabu Patokol Baworsari namung nyatanipun kegiatanipun ngedap-edapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajianipun Wa Prabu Ndarawati lho lah kok edan temen ing atase kowe iki satriya babaran kayiwangan mungso Prabu Kajeput iso dikipatake nyatanipun mekaten perkudoran njajal ora ya apa dapure cangkeme ayo wong Amarta senengane apos-apos menehi aku gendhaga jarene isine Dradropati jebul isine satriya sing iso nylenthik tanpa sutang mabur tanpa lar sing duwe satriya sing duwe caping gunung saben bengi nyawang konang caping Basunanda trumpa padha kacerma kotang ukuran 35 endi manungsane Ama Suramrata Jamrata iki sapa ngaglan ning arep aku Raden Werkudara wah ngerti karo aku ngerti aja meng kowe bapakmu aku ngerti sapa bapakku Prabu Pandhu Dewayana mbahmu aku ngerti sapa Mbah Abiyasa mbahmu meneh aku ngerti sapa Palasara mbahku li sak dhuwure Palasara pala kependhem pala kesimbar pala gumantung kudus ora kena nesu Werkudara wah kaya aku tau krungu swara iki krungan-krunganen kowe wah kowe ngalahke Gatotkaca bapakne ora trima mbane kon melu sisane kene wah ngapa sih kok tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu wah dicipok nganti abang kaya ngene ora ilang-ilang ya rimpi mesti nesu kalah to kalah mundura wah edian dapure kaya wungkal menangan ora pati nduga mana jane wong iki kaya ngapa to
ratu kok polahe gedabikan. Mrono mrene iki ngapa? Suka-suka. Aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo Ndi, kae mau. Sing gunake kukune argo nyubles wetengku. Weteng kaya ngene cubles nganggo kuku. Sapa iki? Takon karo aku, Ratu Ndrawati Prabu Kresna. Ala. Kresna bojomu telu, ala. Konangan kowe saiki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabuma, Jembatan Ancol. Jembawati. Heeh, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mestine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku. Sing tawadane apamu kowe? Lho. Wong gelut kok nganggo mah ngono barang iki. Sing tawadane apamu? Kendi Toyot Mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu. Tibana mati dening aku Kepiye kae maksude? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong ki nek jireh getih wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Amarta ora meneke Hidropadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali Sungsang bawana balik kaya anu Amarta. Semar wis waluya nirmal temajati mbengestunipun sampun kula sontekke kok niki wae kula mengkelangan karo kelangenan kula Ndara. Lho kelangenanmu sapa? Napa sampean boten prisa? Nek sing loro niki rak ming anak kula angkat, nek kelangenan kula ora sampean sampun ngerti to karep kula. Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono. Lolo Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene. Nggih, sing kaya tangan bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya pada kecah tipis. Rak Bagong to. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe ki wong melarat kang nggere ketemu wong sugih kok sok kenal. Sok akrab padune golek sandang pangan. Ana? Oh, minggir iki dudu kelasmu.
Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her, kelas sing para priyayi-priyayi, ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mudhar dening aku. Nuthuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngoyo aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Wedhus tenan kok. Iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak e leng. Ngapa tok aku ya digetak. Kowe ra menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turu nang emper toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kere-kere, mikir. Ana do turu nang isor kretek kono kene. Edian. Nglarake ati tenan ya ya ben. Iya kena anggere. Ngapa kowe dang ngapa? Nyong. Ya iki ketuane kere ku iso dhewe kowe. Tampani, 100 go wong telu. Rung tau nyekel 100 ta kowe? Rung tau nyekel 100 to, 100 kaya ngono kuwi abang, nule 5. Bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu mlacot. Ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho, wani mbek aku. Sing lawedeni apamu? Kuwi ngon-ngon muter welu terus drapah wis kalah-kalah. Aku dadi kowe arep mungsuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepot ya Prabu Patokol Bawarsari? Jigir rambune nak. Apamu kapan kowe? Bapake sepelekke. Ayo ndang gawe wis. Ndang gawe wis. Apakmu kapan kowe? Wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar dadi ning wujud. Apa ora?
terus Pak. Mangkel aku dunekke kere-kere terus Pak, terus. Terus Pak. Waduh. Raine biru erem. Le. Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Bagong tenan malah keracunan piye, Truk? Wis benengke wae ora apa-apa ora. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Truk? Heeh. Edan Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara ya. Aduh. Ayo gek waras cengelmu. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Cerewet rasa dadak ganti ben. Anggo rak garing dhewe. Waduh. Wah. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane ya sirku ya emah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, Patik, senopatiku sing penting ki ora takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngrekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake nggayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur neng kasatriyan Dresila Geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek wis sampe. Kono kondur neng kendali soto. Ngono iki. Warakudara wasawai Warakudara Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah, kowe kudu mati. Kowe. Samadhangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir mareba bang sumirat keneng soroting surya mekalan gunung
sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan wusananipun kali sing sambikala nir ing rubeda. Mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandhinga dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing palbabang mriki tansah sengkut gumregut tanganipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae lan saged migunani tumraping para kawulanipun. Ya purnaning gati sura sudira janing kang ret saha brasta tekaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara.